keluarga ingkang utuh langkung tiyang sepuhipun kacukupan. Wiwit alit sedaya kapinginane tantu katurutan. Dados nalika putri ageng dados lare ingkang bandel lan remen nglawan tiyang sepuhipun. Wonten sawijining dinten Bu, ibu ki ning ndi to? Ngapa ta jane iki sesuk ribet? Ki ndi? Ya tak kai. Wis ngene iki ora apa? Ya Allah iki sakeh. Napa to jane sesuk digo ribut? Iki lho Pak samaku kurang. Ya tak ngoi. Kowe ki aja koyo nama jane ana wis kono mangkat ta. Tetep sowan Pak. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, Bu. Anu ibu njaluk tolong ya. Amang nagih kan bayar ke pulsa listrik. Artane wonten pundi, Bu? Duitnya nang dhuwur meja ya. Oh, alah inggih, Bu. Ya. Iya to jane iki rek lali iki. Dek, iki kan bayar pulsa listrik karo iki duite. Yo. nanging arta sing diwenehne ning putri malah dienggo jajan cilor. Pas ibu wangsul saking peken ibu nagih dawuhipun. Dia iki nanti ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok iki jane iki? Udah. Lah kok di Kan aku. Bisa pulsa apa biar dulu. Dari ngomong malah jajan kok. Jadi apa nek? Jajan cilor mau. Kayu jebus tak kayu kita kan toh. Lha iku yang distribusi kek. Alah alasan kok. Napa to jane? Iki lho Pak, aku sampe minggu tuku sama mbok jajan. Lha iku kayak iku sih kek, Pak. Iki piye to? Ya karepku. Oh iya, Pak, aku pengen ngarep studi kembali apa ada sampe. Piro to? Sudah ya, Pak. Akeh men to iki boros-boros iki sakit juta 500. 500.000 lah, Pak. Lah lah lima tahun wis gede iki rasane. Jadi mungkin tuh apa? Kok saiki iki digawe ngono ya? Ya wis saya mau ngene terima kasih kok. Yo nyanyi dong iki. Ayo. Jadi ini mau pakai sebentar. Terus Pak. Din, cop men, masa anak wani mau tua yo. Berapa apa ditah dino? Heeh. Apa cara kulit anak salah ya? Ya kuwi cara mendidik anak kita salah delok anakku kayak dadi opo kae. Lah aku wis bener iki. Lah bener apa aku lu ngajar anakmu sini sini mbok turuti sini sini mbok turuti kuwi bener. Halo. Apa? Sapi ku ngedok. Yo yo wis. Sik Ron, tak bali sik. Assalamualaikum. Ini ya, tak bali sik yo Ron. Aku jatah di sing. Betul. Aku mulai. Wis aku. Rasa mulai ngene, kok lagi ngomongin bareng-bareng. Bapak karo mau malah dhewe. Anak putri tumben rene, anak apa? Iku lho kamu aku njaluk sama studi kuwi ngarep nang Bali ra digawe. Yang biasa penak ceritane. Apa dan cerita wae kene mbek aku. Iki lho bapak ibumu ngarep kesel. Emang enek apa? Lah masa aku njaluk duit sangu studi tur minggu ngarep ning Bali ra digawe. Emang jadi pira to? 1 juta. Lah kok akeh mon? Anak putri ngarep sakan. Oh, iki mau putri jemput rene cerita jare njaluk duit sang tadi tuh ora dikai karo bapak ibuke. Emang apa nanti tadi kan keluarga putri keluarga kecukupan. Kalah meneh, Bu. Ya ben to. Go Pak De. Ho apot, kowe iki
sing njaluk kira akeh sak cukupe wae. Heeh, njaluk sak cukupe wae Put, mesakno orang tuamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, ono apa to, Dok? Kok rame-rame iki? Niki lho Pak, ndek wau petok kali rencang-rencang. Mbok kancane dijam mlebu to karo kancane rene dijam mlebu. Betul tak Bu, niki kan ganti wasor. Nggih, hati-hati nggih, Dok. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Hati-hati ya, Dok. Oh iya, Dok. Bapak pareto rezeki. Iki kene sangu piknik ya. Oh alah nggih Pak, matur suwun nggih malah ngrepoti jenengan kalih Ibu. Halah ora apa-apa nek wong koyo anak ibu karo bapak. Ya wis ya ibu arep mlebu arep masak nggih bapak. Oh alah nggih Pak, Bu. Ayo Put, makno mlebu sik. Ora sakar aku arep bali selek seneng ibuku. Ya wis nek arep balik hati-hati ya. Iya, dadah. Kok sekar bersyukur ya untuk keluarga sing kecukupan. Sedangkan aku sing apa-apa dituruti tapi ora bersyukur. Saiki aku dadi sadar nek aku wani karo wong tuaku. Ya wis lah aku arep ngapura karo wong tuaku. Kita HP-ku ngelap yo. Ya wes kok dicilin ora diservis. Apa kok tak servis wae yo? Yo. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Kenapa, Dok? Pak, kula badhe nyuwun ngapunten kalian selate kula sing permani kalian wong tua. Ya ora apa-apa, sesuk aja dibalena ya. Nggih, Kak. Ya wes podo-podo karo bumu. Nggih. Wes to, Bu, langsung dirungi. Ku nanti ngomong-ngomongi. Iya, Dok. Bapak pareto rezeki. Iki kene sangu piknik ya. Oh alah nggih Pak, matur suwun nggih malah ngrepoti jenengan kalih Ibu. Halah ora apa-apa nek Dok wong kowe ambek. Oh ta. Emang jaluk mungkin piro to? Entah. Bapak akeh meneh. Lu putri ora sakar. Oh iki mau putri cukup rene cerita jare anu njaluk duit tatip. Ayo, iya beti. Ya, Bu. Kok masih balik? Incut, met, apa? Ah, ngono wis.